Yuk, dukung UFIT TV dengan belanja di UFIT Store. www.ufitstore.com. Ah, bener, Yora, bener. Waks, waks. Waks, lek ngerti rawe, waks. Ora ngerti mesti. Duwe HP dadi ruwet ngono kuwi to kowe. Piye? Guru. Mosok iki kesehatan darah tinggi penyebabnya adalah makanan, salah satunya penyebabnya makanan asin, Dik. Poi berita bener apa hoax iki paling. Rata gagas. Waduh. Asin mento yo. Panganan opo iki ra enak ini. Kurang entuk ngomong. Asin-asin. Entuk ngomong ngono kuwi. Lah ngopo? Panganan iki kan dasare halal ati. Kurang entuk nek di sio-sio ngono kuwi di ngomong-ngomong kasih ngelak-ngelak ngono kuwi. Nek kowe ra seneng to, nabi ngajak iki kon salah ketok wis. Ora usah dikomentari macam-macam. Lah nek aku ora doyan piye? Yo mbok salah iki wis rasane mbok maem. Ora apa-apa. Ora apa-apa nek timbang kowe terus dadi ngomong-ngomong ngono kuwi sampe malah bapake kan yo sayah dong gawe ne to. Kok ngomong ngono kuwi kan yo piye rasane. Ning nek aku njupuk maneh iki dihitung ra iki. Dihitung. Yo kok nek misale ora mampu bayar aku yo ora apa-apa. Sementing orang komentari ngono kuwi. Iya iya tak bayar sak njupuk neh. Copo tempe lebak. Abu Hurairah radhiyallahu anhu cerita, Nabi sallallahu alaihi wasallam ora tau ngelek-elek panganan. Nek Rasulullah seneng ya didahar, ning nek ora seneng ya terus ditinggal. Hadis riwayat Ahmad, Bukhari lan Muslim. Yuk, bagikan video ini pada orang yang Anda cintai untuk menyebarkan kebaikan dan pahala.